perkara telu iki lho Pak ora iso dinyang. Salah satun anta turid wa ana urid wallahu yuridu liman yasha. Perkara telu kuwi nduwe cita-cita sing dhuwur, aku yo nduwe karep sing dhuwur, tapi hasile sing nentokno Gusti. Siji rejeki, loro jodho, telu pati. Iki ra iso mbok ogak-ogak wis ra iso. Anane iki mung usaha tok. Lho wong niku anggere digaris reketek kok sugih. Mbok wonge iki lho ora pantes sugih. Ya sida sugih kok. Ra yo ana to wong sugih ra pantes niku yo ana to. Akeh. Ana wong sugih nek cilik, cendik, brinti, busi, weli. Ngono kok mobile 7 sawahe 13 hektar. Lah sing gedhe dhuwur bagus, lemu, wetenge blender, ngono ki malah bendina ngedos terus ngono ki ya ana kok. Cara diakal ki jane ra ya kuwalik to. Aning wong sing digaris sugih sing cilik, dadi ini raiso dinyang sing nomor loro jodho ki raiso dinyang wong niku anggere digaris retek-retek kok kuwi jodhomu halah mbok bentino ki tukaran wae ngono ki ben taun ya mbazi terus wes wong tambahan ana apa ora wong bentino geger karo bojone kok anake pirang-pirang ngono ki ana apa ora ayo. Abang seminggu ki 7 dina, lho nek tukaran ki iso ping 6 kok. Minggu tukaran, Senin oyak-oyakan, Selasa kaplok-kaplokan, Rebo lapur-lapuran, Kamis purik-purikan. Lho jemah ki lho sing wedok metu kok omah, meteng meneh. Mergo napa, Jun? Ora iso dinyang. Lah sing nomor 3 pati, niki ora iso dinyang. Wong niku nak digaris reketek kok jatah mati, mbok waras wiris ya terus. Mbok undangno dokter 100 ya tetep. Iya. Lah niku aku mriki apa ya kok omah ki mugi-mugi bar takziah galo santri kula jumo ki mau ki diambung trek nok Karangawen ngono ki ya mati. Dadi ki mu kula takziah ngene santri langsung bablas mriki. Lah iki ya karo cacah takjak kuwi. Wis santriku kuwi hafal Quran kabeh ya. Alhamdulillah. Ning aku ya ora wani karo santri tok, aku ya ngajak mboke kuwi lho. Lah niku bojo kula sing kudunge kuning kuwi. Ngono kuwi dhisik ya wong wedok tercantik sing Kabupaten Demak ya. Lah ning wong ayu kuwi jebule ya maleh. Entuk aku duwe anak siji ngono kuwi klambine sesek kabeh. Duwe anak loro ya lawangku pawon sesek. Duwe anak telu kasurku sesek. Lah iki anakku 5 iki lho aku nak mulih ngene iki ora uman gon. Mula jodho ya kudu diterima. Lho niku sing jeneng pati pun ginaris. Ngeten nggih? Mula ora sah meri karo tanggane. Wong ki nak merinan ki amit-amit. Lho tanggane ki lho anake 7 Mbak Zineh. Lho ya nesu karepe dhewe kok. Lah mbok anak selusin tak ya lah wong ya diingoni-ingoni dhewe. Ora nak wong tambahan. Nang tanggane runtung, runtung go baskom ngono ki ya dicegat. Rana wong mantu nek nyumbang nek sapa ta yu? Yutun gle, anak nomor 8. Tak titeni wong wedok sing anake akeh ki to siji jenenge Tun loro Sri. Lho bojo kula ki lho jenengane ki ya Tun kuwi. Lho mamah karo agek akaru agek 22 taun. Lho kok ya mbrojol anake 5. Jebule wong ki anggere jenenge Tun kuwi ta kuwi genjah, Bu. Genjah ki gampang meteng kuwi ta. Wong bengi listrik mati ngene iki trimo jempole kepidak ngono esuke ya meteng.
metu kok kamar mandi ketabrak ngono ya blokean meteng. Lah aku tau ngaji kok Jawa Timur kira taktok taktok ora krungu to, metu tak buabit sarung ngono. Esuke iki ya meteng. Ya kuwi wong etun kuwi. Lah nak Sri iki malah nemen meneh. Iki ana Sri apa ora iki? Ya iya. Aku duit tonggo jenenge Sri kita punak kelahirno kira tau ngundang bidan, ora tau ngundang dokter, ora tau ngundang dukun. Angger sangang sasi ngono kuwi ya awu angger wahing ngono kuwi cenger ngono kuwi. Lah ndek nganane itungane ra rada angel, kuwi digawa nang puskesmas godhong ngono. Halah teko pasar kebo yo mbrojol nang dalan. Anake lanang terus jenengno Suhirlan. Kesusu lahir nang dalan. Awong totok iki nang jenengno anak ngawure ra ilok-ilok kok. Anake lahir sapar tanggal 1 ngono iki jenengno Parji. Lahir sapar tanggal 5 ya jenengno Parmo. Sing wedok ki lho Barmatun teko omah lairno wedok ya jenengno Kasmatun. Masyaallah. Mula nun sewu niki ditata nggih, ati sing kasut ditambani bareng-bareng. Lah dalu niki pikantuk tambane. Termasuk sing dadi tombone ati niku wacan Al-Qur'an. Lah niki dadi tombone ati. Sampan niku hafal kabeh siirane kok. Bendina di siirno anakmu nok masjid langgar niku. Tombo ati iku limo ing warnani ingkang dingin maca Al-Qur'an samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang salih kumpul ing papat weteng ira ingkang luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwe Ilahi ilastanil filta si agama wana akwa anan maril pengen ati niku waras. Wong ati waras niku ayem kok, Bu. Tanggane tuku mobil sampan diomongi Pak Lanang, "Ya Allah, Mak,
wonge Kang Pardi iki tuku mobil anyar. Mundhuk nek ati waras jawab e penak, tuku mobil bane 24 yo karepe wong ditumpak-tumpaki. Ngono ki nek ati waras. Allahumma let sedelok anake laporan, "Mak, mak di wonge nggo muleh TV anyur." Jawabe ya penak, tuku TV ambane sak lapangan ya karepe wong didelok-delok. Nah, ngono ki jenenge ati waras. Muga-muga saged Allahumma. Lah syarate tambane siji kulino maca al Quran. Malah wong sing kulino maca Al-Qur'an to, Bu. Niki wis kentul-kentul sampeyan buka pintu swarga sithik. Mergo dawuh Kanjeng Nabi niku. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Swarga niku dina-dina rindu, dina-dina kangen, dina-dina celuk-celuk karo wong patang golongan. Tiang pinten sing diceluki? Wong patang golongan. Gari wong patang golongan iki engko dulurku tambahan katut apa ora? Muga-muga. Muga-muga.